Sugeng enjing ing dina iki Puji arep ngandharake babagan materi sandiwara. Ayo bocah-bocah padha nyemak. Sandiwara kuwi tegese saka tembung sandi tegese rahasia lan tembung warah tegese ajaran. Sandiwara tegese ajaran sing diwulangake kanthi rahasia utawa ora kanthi blak-blakan kang ngemot amanat tumrap para panontone. Jenis sandiwara miturut arane naskah kaperang dadi loro, yaiku sandiwara tradisional, yaiku tontonan sandiwara kang tanpa migunakake naskah. Watak, tokoh, dialog lan gerak-gerik kasrahake kabeh tumrap para paraga. Tuladhane ketoprak, istilah ing wilayah Jawa Tengah, ludruk saka Jawa Timur lan lenong saka daerah Betawi. Angka loro yaiku sandiwara modern, yaiku sandiwara kang migunakake naskah. Naskah kang isine dialog lan gerak-gerike para paraga. Tegese, para paraga ngapalake dialog lan paraga utawa gerak-gerik kang ditampilake padha karo naskah kang diapalake. Unsur sajroning lakon sandiwara ing antarane yaiku siji, tema, yaiku pikiran pokok kang ndasari lakon drama, ide awal pementasan, tuladhane masalah keluarga, religi, ekonomi lan sak piturute. Loro, amanat, yaiku pesan moral kang diandharake panulis marang pamaos naskah utawa penonton drama. Telu, plot. Papat, karakter. 5, dialog. 6, setting. 7, basa. 8, interpretasi, yaitu pemanfaatan kehidupan masyarakat sebagai sumber gagasan dalam menulis cerita. Nalika sandiwara kuwi dipentasake, unsur-unsur kang kudu ana yaiku siji, naskah drama, loro, pemain, telu, sutradara, papat, tata rias, 5, tata busana, 6, tata panggung, 7, tata lampu, 8, tata suara, lan ora ketinggalan yaiku 9, penonton. Inggih, semene dhisik materi sithik babagan sandiwara saka Puji. Matur nuwun kawigatene. Ketemu meneh ing materi candhake. Sugeng enjing.